minang kene sing ora angke sing ditembangi sampun lali selawase sampun lali ning kulane serang bapak tarsim majikan tua dewek ayahe puput bos muara angke sing bayari mantu ula dalam bayi Danu ya anaknya Danu si Ujang Karen lawas hubungan yen wis kenyataan sah ikrar syahadat najan mu'alaf ya kaya dene silin kira bangga kesetiaan janjine sing diungkapaken lewat perasaan Ujang Karin kelawan Lin perasaan Ujang Karin sawise niti ning rumah tangga ya ya bapak ya Rama pengen weruh apa sing dadi tekade Ujang Karin mantu kesayangane kesayangane bapak tekad kula Bang sedajanang kula dijidoaken kelawan bapak tanpa perasaan satu sama lain Bang. Kula tetep nerima apa sing dari takdir kehendake Gusti Allah. Langkah sing aran wong tua iku arepan blongsokaken arep gawe beblenak karo sing dadi anake. Ya dijalani. eling-eling mangken eling ngomong pumurip ning alam dunya bapak tarasi majikan tuangan saremi mecine keding sing RT 14 dewek noktinangan mamaji ija mimi jarum yati ayahe puput bos muara angke dewe gawa apa Lin? bawa air bawa makanan bobo Gawa makanan gawa air gawa toyang gawa banyu bobo ya Lin Lenyinying mau bicara sama bobo mau bicara apa? sini Kang Mas boh Lenyinying mau berangkat mau kemana Lin? Mau pergi kemana? Jangan jauh-jauh, jangan pergi selama-lamanya. Iya bobo Lin ngadep bapak dulu. Maksud Lin gimana? Kok ketawa? Lin mau berangkat ke rumah Kang Mas mau bertemu mau ke Lelea mau bertemu sama orang tua Kang Mas bobo mau ketemu sama Bapak Danu ke Lelea sama si Kare kayak ya bobo suruh remak ning rukunan badan siji Arab sapa maning sing open Arab sapa maning sing open ayahe puput sareng mamae Bagas sing duwe mega tadi dewe haya boleh bobo ya boleh masa nggak boleh apa yang menjadi tujuan mulia apalagi kaitannya dengan silaturahmi Bapak Restu supaya datang ke sana ke Lelea sampaikan rasa kangen Bapak sama Wadanu sekaligus salam hormat dari keluarga Celeng lo bener. Hai, terima kasih Bapak. Ya.
Mantu tuan. Ini anak saya tuan. Yang Anak Oe tuan. Iya bang. yang mana? Yang wadon apa yang lanang? Yang ini tuan. Oh iya iya. Waalaikumsalam. Hati-hati Lin. Awas desa lelea. Loh. Kantun Mas Mita minangkene calon majikan sing ditembangi. Mas Mita calon majikan wong waru dewek ngaturaken matur kesuwun Mas Mita. Minangkene calon majikan saking waru dewek Mas Mita. Lamanan sayang. Ya namanya orang tua tuan. Iya iya iya. Apalagi kalau dibayangkan hubungan Lin sama si Ujang Karin ibarat manisnya madu tuan. Iya. Itu yang istri tuan anak saya. Gimana tuan? Tuan kok kayaknya gugup? Jangan gugup tuan. Kita lanjutkan membicarakan proyek Jalan Sunda Kelapa Jayakarta Batavia sampai menuju ke Jogja ke Semarang. Bagaimana tuan? Apakah langsung ditandatangani kesepakatan nota persetujuan tuan dengan saya supaya apa yang menjadi rencana tuan kerjasama tadi 50-50? Oh, Ya tuan. masalah tanda tangan kontrak, teken kontrak gampang. Engkau ning guri Maksud tuan mulai arep ngobrol dikit karo apa yang menjadi obrolan tuan? Alangkah baiknya kalau kerjasama sarana penghubung atau sarana transportasi jalan dari Batavia sampai ke Jogja ke Semarang. Apakah ada yang dianggap kurang tuan? Hal apa yang dianggap kurang? Ayo terbuka sama saya tuan. Tunggak jati pesarengan nyandang singke yang apa ketenger mangga seburunga kenceri mangga sabandinya Mas Mita sampun sok lamun sareng bapak tarasimi bocah minang kena majikan tua dewek noktina sing duwe beras 2 peng mamae bagas sing duwe megatani dewek sabarilen sabatonya aja lalena sareng kula papai puja minang kene mama kubu waru dewek serang mama puja naik keding sampun lalis lawas ibu kubu waru mame anak mimi anak minang kane kang rido dewe duh bapak babin sapa periski tolong digawe lamun. Oh, Ya tuan. punten aja kesinggung, aja belenak. Ya tuan. Kula arep takon, Takon apa tuan? ari ooku duwe anak wadon kupira? Dua anak wadon ya siji tuan. Siji mung, siji. Ya Lin ka, Lin Lian Ying ka, anaknya kula kan. Laka kakang laka adik. Langkah kakang langkah adik. Barang anu kan kau wis duwe pendamping. Nembe seumur jagung, durung lawas kawine karo bocah lea tuan. Mama
Mae puja ibu kubu warung mimi anange keding. Ari ki Danu iku ya dianggepeku mawongan bebujang karo Tuan Tan Guanyak ya dianggap wong Cina wong daratan Tiongkok sing dianggap sukses ning wilayah Desa Lea Tuan. Iya. Cuman ya mau kedua anak Ki Danu anake Ujang Karen ya mau katuan lakine Lin ka bocah Lea arane ya ku si Ujang Karen. Bapak Tarsim majikan tua eman lanasananya. Dadi mantune Babah Pekyongko anakan begundal. Anakan ya begundal. Priwen yuk, priwen. Ya mene. Kaget. Kok suki kita tanda tangan mah mene. Priwen. Igem huyu. Kantun mamae puja minangkane buku waro dewek serem mimi anange keding papae puja mamaku waro Mene senoke arep kaul arep ngalungi sapa. Wayang abangnya ganteng-ganteng. Kieu ana wong Cina an oo. Ya Tuan. Kan rabine oo arane bagian wong Cina ga mistem, nyonya mistem. Mene sapa sing arep kalungi? Ya Kaule priwen je. sok arep kaul. Oh, dadi kosia udane wis mari arep ngalungi mama kuwu. Cah, kuwune ndi kuwune? Wo. Nancak kamu. Wo kuwo. Kok nancak mama kuwune kok nancak. Kuwune kawo. Lagi di rumah sakit, setruk. Sik, setan bocahku. Aduh, masyarakatnya beli terima nah. Raiku dari nyocot. Wadian becokun mah. Ya Mene. masyarakat waruna bin terima. Masa mama kubunan ning rumah Teh, sakit. mene. Mangga. Priwen, Dilubari jangan krihin, mati mangga ngomong. Kang Kubu. Mangga sok dilubari krihin. Truk jagian dilubari kalungen di Supaya ceritane jagian. tutuk ngalungi Kang Kubune. Bruk, jagian. tutuk. Oh, aduh dolar. Ih kayak Haji Darto kalunge dolar. Aduh, iya nih nggak. Eling-eling gak wilayah. Ya wilayah Kang Kubu ireng. Yo Kang Kubu. Aku digawok-gawok ireng itu. Ya bagian sing penting mah Kang Kubu bagian ireng gak ireng apa? Ya kayak nilok ngenes kali ngerongok ireng. Ireng blue. Anggeran bae lok pengen-pengen bocah kun. Murah. Kok murah kita mau ada murah kan. Lumayan. Ayo dilubari dingin Kang Kubu. Lu bari. Dilubari. Jadi Priwen contohnya Jepono. dikit ambil Ya. ribet. Hampir anu ya Kang Kubu. Majikane Jekosia jagate terang udane mari bakal mama kuwu ngedrip jagar dikalungi. Kalungi. Sekin ki wis dikalungi. Ya. Paribasane Mama Tarsim, Mayang, Noksri, Ya. ora duwe utang. Utang bener. Gusti Allah pangeran orang utangaken. Utangaken. Paribasane sekar kentar, sekar kentir. Kentar. Kentar kegawaning angin sing santer. Kentir kegawaning banyu kang deres. Pudak lukar, babar luar. Ketawuran apa Cak? Nawure. Beras kuning. Kuku. Oh, oke, kesuwun. Priwen. Wis. Jaluk tembangi lagu apa Je? Kang Kubune. Kang Jaluk Kubune. pitu. Kang Kubune wis lubar ya Kang Ya, Kubu. wis. Wis lubar. Oh, dadikin maya mau Kang. Senok mene ku. Aduh iya. Senuk nyonya ini. Nyak. Salah ngomong be ngancil. Sok. Apa sih? Mangga. Oh supaya rada enak. Bari ceritane rada anu dingin kok gampang. Iya. Ah, priwen kuno anu tuan sawise mengkonon ku. Jare kula bakal anake sampean mung siji-sijine kon pegatan bae karo anakan Pegatan artinya supaya aja karo bocah Lea maneh. Aja.
kawine Marian karo bocah liyane. Marian karo bocah liyane. Ya, lamun iya pegat jodone antara Ujang Karen karo Silin, siapa mengkone ki ya mengko artine sing bisa ngganti posisine si Ujang Karen sebab masalah beli apa-apa bocah ki wis lawas tuan. Lamun ukuran umur mah bocah ki wis duwe anak roro telu. Arep siapa sing mengko ganti sing mengko dadi kepala utawa nahkoda rumah tangga. Oh, mengkonon kudu tuan. Aja watir Ya tuan. Kimpek yang kula sing bakal dadi gantine ki. Cek. Tuane demen karo anake kula. Banget Seneng. ketumplek-plek. Jaminane tuan. Jaminane pokoknya apa sing dijaluk ning Kim pasti tak turuti. Sekian bisa ningan. tender sing awit celeng sampai tekang Semarang tak serahaken ning Dadi sing menangaken tender proyek sing awit celeng lo bener sampai Semarang sing nangani Koko. Bapak Kim. Pok Yen. Ayo pikir. Kok ya sih. kesempatanku beli tekane pindho. Ya. Terus Sepisan aja dibuang-buang. mater singaran besan ki Danu ki Nah, unggal dinane ngider-ngideraken teng-teng. kok. Bakal beli teng-teng kerupuk yeye. Nah. Sebab usahane ning lo sarang ning lea kan teng-teng karo kerupuk yeye. Sing ngider-ngideraken ki Danu. Toli. Masa kita duwe besan tukang ngider-ngideraken teng-teng, tukang ngider-ngideraken kerupuk Toli yeye. kenen kok. Ya. Mikir maning mumpung durung rumah tanggane lawas. Aduh. Lamunan lawas lin nasibe priwen lin. Kanggo ganti rugi biaya mau, Biaya perkawinan. biaya perkawinan, Malakin ki pirang kali lipat ini sedulur. pitung turunan, mual entok, Bapak. Aduh, paingan blender-blender ning kono ku ya. Seumpama bapak biasa wong melarat, wong beli duwe, pun tujuannya mah arep ngeret, ngono Pak. Danuke Danu kan ngeret dunyane babar kudu kuat. tukang ngadol teng-teng, tukang ngadol kerupuk yeye ki Danuke. Mater sing dadi andalanku brinjang kerupuk yeye. Kayak konon Karo Bapak. ku teng-tengku. Nah. Sampai merana-merana teng-teng kerupuk yeye ya Danu. Lamun bapak, Ya, dia ya, mantu, Tuan, hehe, iya Tuan Holmes. Billy Holmes, Ya. dunyane nambah bapak ki. Konon. Wis kian mah mumpung masih tembe tepung. Ya, aja sampai duwe anak. Aja sampai duit Bakal wis duwe anak mah kita kian Repot, deleng anak. repot Oh, Bang. toli. Nah Ya. kian kokoh mana Bang Lea putusaken hubungannya Lin karo anaknya Danu Ya, si Ujang Karen. Ujang Karen Nah. wis aja kesuwen. Tolu gak wis paham bapak, taktik wong Jawa mah, yo kita ki wong Jawa. Bakal dunyane sederet, disepak angger bae bapak. Bakal wis entok-entokan. Wis entok-entokan dunyane. Bakal wis Pak. entok yeyide. Nah, Bakal wis langkah papane ku disepak kono. disepak ning wong Jawa. Rupane mah pengalaman dhewe. Pengalaman iya bener. Ya cerita wake dhewe kari barang. Setuju bae kok, setuju kok. Kone cimenge nambah seneng nambah sugi kok. Siap. Iya wis siap. Diterima. Gimana? Kalau Tuan punya rencana kayak gitu, saya siap. Saya akan berangkat ke Lelea. Sekaligus akan saya putuskan hubungan anak si Danu sama itu anak saya. Oh, begitu Tuan. Saya akan berangkat ke Lelea. Yes. Tuan akan sah untuk menjadi suami dari anak saya, Silin. Thank you. Thank you. Terima Ayo, kasih. kok. Siap. Awas, toli mana nih Lea? Aja watir, Pak. Bahkan apa-apa golongan para pengaok sing mengko bakal tindak. Raja tega. Resiko niki koki bokat sing dadi watir ki rambet kacang. Aja watir tanggung jawab. Pendatang kayak Tuan Tangguhan yang pendatang. Iya. Pendatang karo pendatang, pribumi karo pribumi. Nah, Tunggu ning Lea. ente nih, Pak. Kau ikut di lubarakan diri kau Le. Siap. Ya. Bokatan wong Lea Ya. kayak Ki Danu jaluk ganti rugi payen kok. Sira Payen mah kok. menang ning kene ku anak kaule Kang Kuwuk tak tinggal kari. Sira ning kene lumayan siapa sing bane kempes kanggo kita baik. tuku ban. Ya biasa ya. Sira cing. Wis kok kita mana? Diri besar kita diri. Kok Bimelo. Ya itu anak. Ayo. Mimpi Ayo. tujuan Siap. langsung ter.
Ayo Ted. Kaulane siapa jakana Pak? Mayang je. Marhum Mayang. Wasi kedereng-dereng pengen nanggap sandiwaranya Mama Kuwu Pak, je. sumene gapunten ya Pak. Iku ana sing copot ya Pak. Ya biasa rombongan lumayanan. Ada sing copot. Ayo nang Ted. Jaluk ping pitu. Jaluk ping pitu nang Ted. Pen. Ayo nang, Yuh, dituruti kaul soalnya makini. spesialnya di